Ngapa nggo penthung barang iki wis ta menengo wae to. Teguh yana slamet kersane ngalah kajati ora dadi teguh yana slamet kajati ora dadi. Truk. Mlegegeg ugeg sak dulita mel. Sinuwun kula sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene jengandika sampun kersa rawuh wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki sinuwun. Ya Kakang ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa wiwit kuncung nganti engga seprene. Pandhawa ora nate pisah kelawan Kakang Semar sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayektine ndayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal mbangun Karang Kadempel, tumuli para Pandhawa banjur sowan ning Karang Kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung bisa sowan ana ngarsane Kakang Nayantaka. Nggih mboten napa-napa. Kula nglenggana lan saged maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayane Semar niki dianggap luput. Ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah, Semar. Mbok menawa saiki jlamprung lagi karo Jlitheng Kresna kakangku. Mergo anane Semar arep mbangun kayangan iki dianggap luput karo Kresna kakangku. Nanging aja semelang punta aji kakangku. Aku lan kembar bakal mbiyantu sak wutuhe marang gegayuhane Semar nggone bakal mbangun Karang Kadempel. Kakang Semar Lilanana para Pandhawa nyadong timbalane Kakang Semar punta sakadang kudu piye Kakang? Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Napa sing diaturake dening Petruk wau niku leres sedaya. Mboten dikurangi, mboten ditambahi. Lan matur nuwun ugi dene niki pusaka katelune pustaka Jimat Jamus Kalimasada, Tumbak Karawelang lan Payung Tunggul Naga ugi malah sampun wonten Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten. Ning niki namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun Karang Kadempel. Lan niki tumrap kula pancen wigati. Mula jengandika tak aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki. Pamriya dimen saged nguningane greget ngubah musiking para kawula lan saged ngujudaken manunggaling kawula kalian Gusti sing ngisor niku kedah napa niku kedah ngerti marang kewajiban sing neng dhuwur ya migatekke sing neng ngisor pengajape supaya urip wonten ing Ngajyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket ledha seduluran urip sing tansah samat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula. Wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakehan, nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niki sing luwih wigati mula muga-muga gayan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang tansah tumindak utami ateteken ati suci payung budi rahayu niku sinuwun. Palugon lakuning lekas lu kita linuting kidung kadung kadreng hamomong memangun manah rahayu hai wohono tanah golong gumolong manah dukoro kabeh pengendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi mulaku banjur cumadung dawuh Kakang. Aku uga cumadung dawuh pun. Sakniki jengandika sedaya kula aturi suminggah. Sumene sawetawis wonten sudung kula jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring tatit badhe wonten pacoban.
pun saklumrahe gegayuhan utama niku wonten sandungane lan wonten pacobane ning pacoban niku nggih pinangka pangungkaling lakupun. Mangsu minggah riyin sinuwun Punta kalian Ndara Werkudara menapa dene Ndara kembar ya Kakang Istaka dawuh apa kang dadi gawe Kakang Loyotaka. Mareka den prayitna semungri resika balik gelar-gelar semedining tengahing latar Ndara Setyaki wonten napa kok mlayu-mlayu Ndara Setyaki Kakang Semar kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk ngaturi priksa yen to Koko Prabu Ndarawati kalimput krana nganggep yen to gegayuhane Kakang Semar iki dianggep luput malah saiki Koko Prabu barengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi mbudidaya lan golek srana bakal gagalake gegayuhane Kakang Semar. Mula gi-gi aku sowan ana ngersane Kakang Semar mung bakal ngaturake lelakon iki Kakang. Larak tenan to. Ra apa to ra lidok ujare wong adaplok. Nggih, kula pun ngerti Den. Ning niki pancen tak anggep dadi pacoban mula mumpung sampean ten mriki malah kebeneran. Niki kula dereng ngajeng miwiti mbangun Karang Kadempel, nek Karang Kadempel dereng tentrem. Kula tak nyuwun tulung kalih sampeyan mangewangi-wangi nentremke Karang Kadempel mriki. Yo Kakang Semar aja semlang. Klebu anak-anakku gorengan truk iki. Ayo, kowe do nyambut gawe nyingkirke barang sing ora ketok. Nyingkirke barang sing ora ketok pripun to, Pak? Nggih, Pak, nyingkirke barang sing ora ketok. Maksude lembut apa piye, Pak? Iya, heeh. Mergo iki bakale akeh godho, akeh lembut sing gentayangan mula kowe kudu sing padha prayitna. Waduh, Blak. Carane ngusil apa? Ngusir. Alon-alon. Ayo dimaklumi karang ya sing jenengane untu pasangan kadang sok ngene iki kok ya. Arep muni R iki mesti L iki ketut, heeh. Terus carane ngusir. Carane ngusir lelembut piye, Pak? Carane ngusir lelembut do apalno. Ngapal kiripun? Do tak nai mantram. Do tak nai rapal mengko do apalno. Ngadepi lelembut ki kudu diwatek nganggo rapal. Iki mengko nek ana barang sing ora ketok kowe do muni ya Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Wis mongso borong do nyambut gawe aku tak saran dhisik. Do dieling-eling lho, Reng Gong. Rapale bapak mau siap aku mesti eling. Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana Slamet kajate ora dadi. Wis apal aku. Gong dieling-eling lan iki nyambut gawe bareng-bareng. Sing penting luwih-luwih ki wulan sura kudu eling lan waspada. Nek nyambut gawe ya nyambut gawe, ora kena ngalamun. Sing jejeg pangidepe, sing fokus, sing serius nek nyambut gawe. Ya niki pokoke ya golek gringet. Olahraga, bener, ora ngalamun. Lagi dikandhane wis micek. Ndara Setyaki ngewangi-wangi niki mangke. Aku wis matur karo Kyai Semar mesti bakal ngewangi-wangi nek ana rewet ingkang tumanduk ana ing Karang Kadempel. Ngati-ati lho Kang Gareng, pokoke tak apake rapale. Ngati-ati lho Gong, kowe pokoke nyambut gawe aja nganti ngalamun.
Woi ladalah. Mundi dawe Pandya Bathari Durga. Aku supaya ngiri godha wong-wong kang padha mapan ning Karang Kadempel nggone padha sabiyantu marang Kyai Semar Badralaya nggone bakal mbangun Karang Kadempel. Wah ya gandeng aku laku panglimnan mangsa padha ngertiya marang lakuku lan sak kanca-kancaku. Woi ladalah. Antaraning wong-wong semene iki tak wawas liyane do tenanan le nyambut gawe lah kok sing wah cangkeme dhuwur iki ketoke mripate amba wah jebul ngorok sesenggoran wah susupane awake niki lho Gong tangi yah niki mangsane tangi nyambut gawe siap lho ngerti-ngerti kok banter banget le omong bar ngorok sesenggoran lho ngapa? Ndara sakok ning kene iki apa? Lho, ya mesti ngewangi karo kakekne Semar. Ngewangi apa? Kalau cita sore mau cita gelut karo kowe to, mongko mampang-mampang karo arep ngajar karo kowe. Lah karep kepiye? Bagong sing ora trima. Ing atase Petruk ki kakakku diajar karo Ndara Saki, anggepe iki apa? Ngerti kok Bagong ngajar karo Ndara Saki. Wo, ala genah kemare somong to. Nek nyambut gawe iki sing fokus sing tenanan ora ngalamun. Lah kene awak dhewe ora nyeraki karo Bagong karo Ndara Saki kae nek nganti Ndara Saki diajar mungko Ndara Saki muring kurang bejane malah Bagong sing diajar karo Ndara Saki. Wis, Gong, serena Gong. Atas kowe kuwi ono kawanku lah kok dadi wani mamak mumuk karo bendaramu. Piye? Wani mumuk karo bendaramu. Wani ngempalani karo bendaramu anggapmu ki apa? Kowe ra rumangsa luput ya. Kowe sore mau ngedak-dakke ngeroli ngajar karo Petruk. Adine sing ora trima. Aku ora ndi perkara karo kowe, Bagong. Ora duwe perkara aku sing golek-golek perkara ayo. Ora mingkat tungkak dening aku. Aling-alipe. Ndara Saki tak ajare. Apa sing ampuh kanggepe ming bungkek ngono apa? Iya, ning iki saka pandugaku ora saka karepmu dhewe kok. Ora saka karepku dhewe piye? Iki mergo aku ki mbelani karo kowe lho, Truk. Wong sing tak belani kok malah kaya ngono. Wah, iki nek ora tak sadarke, bocah iki ora mari-mari. Wah, wis. Ngapa nggo pentung barang iki? Wis ta menengo wae to. Teguh Yana slamet kersane ngalah kajati ora dadi Teguh Yana slamet kajati ora dadi. Truk! Wow! Awak mumet ngapa ya, Truk? Nggo paramek ora, Truk? Piye? Nggo paramek ora? Genah mumet wong kowe iki tak kandhani to, nyambut gawe iki sing tenanan, aja ngalamun. Lah kowe mau kesurupan barang sing ora ketok. Ndara kowe mau wani ngajar karo Ndara Saki. Kowe mau terus ngajar karo Ndara Saki. Apa? Kandhani kok. Masa aku wani karo Ndara Saki? Wong nyatane kowe ngerti-ngerti ngajar Ndara Saki kok. Saiki sing ngeslupi karo kowe wis mlayu mergo tak rapali sing limaringi kakekne kae mau. Terus iki mesine isih akeh lembut-lembut barang sing ora ketok. Ayo kowe kudu ngapalke rapale bapak. Beres wis to. Woi, ladalah wah. Wis saya cepak. Wis saya cepak nggone Kyai Semar bakal mbangun Karang Kadempel. Ning mangsa padha weruh mergo aku sak kanca laku dedemitan lan laku panglemunan. Anggepe aku iki ora weruh ngono apa? Ayo, gelem minggat apa ora? Ora gelem minggat, aja takon dosa. Rapalke nganggo ngandani bapak mau
Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi. Wah, ya ana wong gemremeng nang kene apa? Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana slamet kajate ora. Waduh, ala panas kabeh ngopo waduh. Ayo Bang Yo. Warna-warna yang kena ana butane ana macane. Ayo. Wis suminggir. Apa kowe ora wedi karo aku wujuting macan kaya ngene. Sing ngomong nek kowe iki singa sapa? Genah nek macan ngono. Lho nek macan ki anggemu aku wedi ngono apa? Ayo ora gelem sumingkir aja takon dosa. Ora pale bapakmu apa ya? Teguh Wiyana kajate dadi keteguh peguh tejuh peguh duh piye ya Truk wis kono urusanmu ayo gelem sumingkir apa ora Teguh Wiyana peguh tejuh piye Gong lali ora pale Truk aku wis mau dikandani malah picek kaya Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi macane wis kadung ngamuk iki. Piye nek ngene iki? Wah iki nek ora bapak sing rampung iki ra rampung perkarane. Pak nyambut gawe, Pak.